Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika lil khalqi kullihim huwa habibul lahadratin Nabi Mustafa Sayyidi Sadat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahlihi wa ashabihi wa jami' asma'ihi wa syuhada wal ulama wal awliya wa salihin wal musallifin wal mu'allifin mu'allifan dal kitab wa jami'il mu'allifin jami'il kutub alladhi ta'allamnaha wa 'allamnaha wa jami' masyayikhina wa mu'allimina wa tulabina wa jami' man talaka fi hadzal majlis taghammadana wa iyyahum Allah bi rahmati wa maghfirati min Allah wa ridwan lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala
wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi wa anwarihi wa 'ulumihi fit darain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasadisatu utawi kang kaping 6 iku alladzina pira-pira wong akeh tad'u kang ngajak hum ing alladzina sapa imra'atun sapa imra'ah wadun jamilatun kang ayu wa yakhafuna lan padha wedi sapa alladzina Allaha ing Allah taala halimuhur sapa Allah wala ya'maluna lan ora padha nglakoni sapa alladzina ma'aha ing dalem sartane imra'ah fi'laz zina ing lakoni zina wasabi'atu tawi kang kaping 7 iku alladzina pira-pira wong akeh ya khafuna kang padha wedi sapa alladzina Allaha ing Allah wa yabkuna lan padha nangis sapa alladzina wa taqturu lan netes apa adumu pira-pira luh min uyunihim saking pira-pira mripate alladzina fis subhi ing dalem waktu subuh isu wal masa'i lan waktu sore. Dumateng para pirabuh bapak-bapak, ibu-ibu, jemaah pengajian malam Sabtu ingkang dipun mulyakaken Allah. Alhamdulillah dalu niki kula panjenengan binaringan sehat. Sehat nggih. Tandane sehat kula tingali panjenengan rumangsa bungah. Apa bungahe krana jagone dadi ya ora kulo. Tapi kula tingali sumringah-sumringah. Iki tondo-tondo ini sumringah niku berarti sehat. Sing doyan rokok kaya kula ngepul rokok sakopine. Panjenengan jagongan nasi niku tondo-tondo panjenengan sehat. Kula sehati panjenengan dalu niki lan kula kagem nindakaken ngaos ngudi ilmu padus tambahi pengerten. Mugo-mugo, mugo-mugo ingkang kita didhaaken dalu menika saestu nambahi barokahe umure kita. Amin Allahumma. Amin. Soale tanpa terasa awake dhewe niki sampun apa istilahe meh rapote awake dhewe diunggahno ning pangeran. Rapot setahun badine diunggahne dilaporne ning pangeran. Tepat tenggene malam nisfu Syaban. Awake dhewe sampun manjing wulan Syaban hampir seminggu, berarti seminggu malih rapote amal kula panjenengan setahun diunggahno ning pangeran. Dilaporno ning tembeng pangeran. Kula monggo catatan rapot kita isi di akhir penghujung arep diunggahne rapote kula panjenengan diisi kesainan-kesainan termasuk ngaji ngaten iki luwih-luwih mangkih nalika badhe dunggahne malam nisfu Syaban isuke kula panjenengan poso tutup buku kula panjenengan tahun ini dengan berpuasa mangkih dalune ngurip-ngurip begini
malam di 10 Syaban. Amin Allahumma. Ula ni kalau panjenengan ngaji ngaten iki tepaan pas di bulan-bulan sing utama ngaten iki tidak gemen-gemen. Apa bahasa gemen-gemen? Boten sembarangan. Boten dianggap remeh. Sebab ternyata Kanjeng Nabi niku memberikan apresiasi wa fi Sya'ban fi Ramadan. Wa fi Rajab. Di dalam bulan Rajab bisabina lawan 70 tiklan. Dan bulan Rajab awake dhewe ngamal niku ditung karo Allah dijoli ping 70. Ngaji pisan dicatet padha karo ngaji ping 70 niku teng kene bulan Rajab. Kenapa kok sampai Allah ngoten? Sebab niku penghargaan baginda Rasul bahwa Rajab syahrullah, Sya'bana wa Sya'bana syahri. Sya'ban bulanku Kanjeng Nabi. Mangkeh wa Ramadhana syahru ummati, Ramadhan mangkeh bulane ummati Kanjeng Nabi. Bulane kula jenengan. Makane iki direntet nek sering kula matur bulan utama niku Rajab, Sya'ban, Ramadhan. Apresiasiane ka apresiasinya kulo Kanjeng Nabi niki betapa luar biasa. Ten Rajab 70, ten Sya'ban 700. Jadi ngaji sewengi ngaten iki, ngaji ngaten iki dicatet ten bulan Sya'ban niku ping 700. Padahal awake dhewe ngaji malam setu niki wis arep ping 700. Lho, jenengan hitung pun nate lenggah ten ping 700 majelis nate. Kira-kira urung mati, kira-kira wis mati awake durung tutup paling. Durung sampai diitung secara hitungan ping 700 iku durung paling durung tutup. Tapi karena apa ya? Karena kebesarannya, keagungannya bulan Sya'ban, ngaji dalu niki, selamatan gene bulan Sya'ban, niku semuanya dicatat karo Allah dilipat gandakan 700. Alhamdulillah. Kenapa? Karena waktunya sama dengan kita beramal tenggene bu tenggene Mekah tanah suci, terutama tenggene Masjidil Haram. Awe dhewe nek ning gone Masjidil Haram sholat pisan ten mriki yo 10 kebaikan, tapi nek tenggene Masjidil Haram saged 100.000 dari satu sholatan, dari satu ibadah. Kataman yo dicatet ping 100.000, salat yo diitung ping 100.000 per satunya. Jenengan sedekah yo padha karo sedekah 1.000 diitung karo Allah dadi pinten 100.000 ping 1.000. Pon. Itu karena tempatnya. Mangke tengene Masjidil Nabawi satu kebaikan ditulis karo Allah satu salatan dikalekno ping 1.000 setiap salat. Karena faktor tempatnya. Tapi kalau Rajab, Sya'ban, Ramadan karena faktor waktunya. Lah, waktu-waktu ngaten iki termasuk tenggere bulan Sya'ban ini anugerah bagi umat Kanjeng Nabi, bahkan satu kebaikan ditulis ping 700, bahkan nanti ten Ramadan ping 1.000, bahkan sampai tidak ada ukurannya. Ini apresiasinya Kanjeng Nabi, penghargaan Kanjeng Nabi ten umate ten gede bulan-bulan sing utama ngaten iki. Makane ayo kalau panjenengan nyun 1.000 mumpung ten gole bulan Sya'ban ngakehno ngamal. Nak cara nggene dawuh nika, man azzama Sya'bana, sapa wonge sing menghormati ngegune bulan Sya'ban. Wattaqallaha ta'ala, diiringi dengan ketakwaane tenanan ning pangeran. Takwa niku kan lakoni perintah, ngedoi larangan.
caranya mengagungkan Syakban bulan ini dengan diikuti dengan kita menambahi takwa ning ping pangeran sampai kepada puncak haqqatu qati. Nah, zaman-zaman Islam lagi didakwahkan Kanjeng Nabi, fattaqullaha mastata'tum. Takwa sira sekuat kamu. Itu zaman Islam masih baru didakwahkan Kanjeng Nabi. Tapi begitu Islam sudah tertata, sudah kuat, maka takwanya kita tidak hanya mastata'tum, tapi pada puncak ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Jadi sesungguh-sungguhnya takwa. Takwa sing hakiki. Karena takwa yang sebenarnya akan mengantarkan kita menuju derajat akromakum. Inna akromakum indallahi atqakum. Dari sekian kalian ini ndi sing paling takwane gede, tenanan, yaiku sing wong sing luwih mulya ning ngarsane pangeran. Berarti, Pak, sing diukur mulya tidaknya kita bukan karena ini. Niki napa niki? Niki lho, Pak. Sakusa. Bukan karena isine sa. Tapi inna akramakum indallahi atqakum iki attaqwa hahuna. Ten pundi, Pak? Ten atine kula panjenengan, orang itu diukur mulia tidaknya bukan yang saku kita, tapi di hati kita. Makane nyun sewu, kadang-kadang sakune bek, tapi atine ketakwaannya tidak teruji. Ketoke duwe-duwe, pangkate dhuwur, ternyata dihinakan oleh Allah, dilecehkan, akhirnya mlebu penjara karena ketakwaannya tidak tembus ten kene hauna. Awake dhewe kan mboten. Duwe mboten duwe, oleh paling ya sok-sokan wingi. Nggih, oleh 5 coblos 1. Ya, iku jamaah pengajian semalam setuwe berarti nggih. Ditompo-tompo. Lah sing coblos yo disinggi syukuran dalu niki. Pinter wisan pinter-pinteran. Wis mboten napa-napa, mboten napa-napa. Wong pesta kok, pesta. Dianggap sedakoe mereka, nggih? Dianggap sedakoe. Baik kelas baura ora ngendina iki kok nggih. Wis diati sedekah ngoten tok mawon. Sedekah rada dipeksa nggih ngaten iki nggih. Mboten napa-napa. Tapi munggah kula nggih nek iso ati-ati nggih, nek iso ati-ati ya sing dengan diparingi dicoblos. Mosok ora di nggih tapi ora kepangge wah. Ngaten iki aja ditukono tahu, Pak. Aja ditukono beras. Tukono bensin mawon ya. Tukono bensin, gawe nyemprot apa jenenge obat lamuk, bungsone nggih, dituku ceren, ngaten-aten niku sing gar sing remeng-remeng niku. Ampun dilebone ten kene wetenge anak kula panjenengan. Nggih, paham nggih? Ta wong iki pesta kok. Ya artinya nyuwun sewu, ukuran takwa bukan ukuran sini, tapi sini, nggih. Makane nyuwun sewu, fattaqullah, bukan fattaqullah mastaqtum. Sudah di saat kekuatan Islam ini, maka tuntutannya haqqatu qatih sampai mengantarkan kita menuju derajat akromakum sebab ketakwaan kula panjenengan wis tumata. Nah, totone takwa apa? Niki saged dilihat dari 4 hal. Wong iku nek takwane katon, Pak. Takwane iku wis nata. Pedine ning pangeran nata. Itu bisa dilihat dari 4 hal yang terkandung dalam huruf-huruf takwa. Takwa niku kurupe pinten? Ta, qaf, wawu, iya. Taknya itu mengandung arti tawadhu. Priyantun-priyantun sing wis takwane tumata iku sumeleh, kleset. Orang semakin tinggi pangkate akramakum indallahi atqakume wis pada tataran wong sing paling takwa ning pangeran wis paling mulya ning pangeran itu justru dia ditandai dengan taknya takwa itu dia tawadhu dia semakin rendah hati rendah diri ngleset semeleh boten tinggi hati tinggi, boten egois, boten takabur, boten rumongso, karena dia sudah tertata takwane, itu dilihat dari taknya takwa. Apa? Dia semakin tawadhu.
melihat orang lain semakin tepo seliro, tidak mencari kesalahan orang lain, boten kober mitnah paslon iko, boten kober napa istilahe ngelokne paslon iko. Jenengan wingi niki tangane keri kan, kudu ngelokne to nggih, nggih mboten. Tangane kula jenengan niku wingi keri pengin ngelokne musuhe jenengan mboten. Tapi nek wis takwane tumotos gak mungkin nggih, wis gak kober, wis tentul kop tangane gak kober wisan. Kobere ya. Ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Rahman. Ya Allah niko menang nih. Oh no. Nggih. Dadi mboten kober wisan. Makane wong sing takwane tumotos niku taknya saja sudah bisa dilihat bahwa orang itu semakin tawadhu, ngleset, semeleh, ngalah, tepo sliro, boten takabur, boten tinggi hati, boten kober melihat kesalahan orang lain karena dia sudah tertandai dengan taknya takwa. Apa? Dia semakin matang dalam takwanya, maka melihat orang lain yang durunal ummah binadril rahmah. Melihat umat dengan pandangan kasih sayang. Delok sapa wae iku dengan kasih sayang, sebab tertendensi, terdorong, termotivasi dengan arrahimun yarhamhumullah. Gitu? Arrahimun yarhamhumullah, irhamu mang fil ard yarhamkum mang fis sama. Dadi wong sing gampang duwe welas krana tepo sliro niku wau, delok wong lain, orang lain, bahkan makhluk dia welas, akan diwelasi oleh Allah. Maka hei menungso, welasono penduduk bumi, kamu akan diwelasi penduduk langit. Tendensine niku. Makane wong sing takwa niku pun penak, Pak. Wis gampang titenane. Kok dhewe ngalahan, wis dhewe semeleh, gak pengin dilem, gak pengin apa-apa. Dia ngeleset senengane, gak pengen dihormati, itulah tandanya takwanya sudah jadi. Sing kedua, tandane wong sing takwane tumoto niku kona'ah, kofnya kona'ah, terima ing pandum. Boten kok malah gunakno waktu golek-golek, mumpung pesta rakyat, ayo golek. Golek serondolan rono, kono gak kena diserondol, juga serondolan rono, rono gak kena golek serondolan rono. Tapi nek wong sing wong sing wis takwane tumata pun mboten kober kok sampe crondol rono rene. Sebabe napa? Qanaah. Qanaah niku peparingane pangeran digunakno sak sesuai dengan peparinge. Lek akeh digunakno kanggo perjuangan, nek titik ya disabari mesti cukupe. Makanya kalau sering matur, pengiran itu nyadong kalau panjenengan, didik ora kurang, kathah boten turah. Leres boten? Didik boten kurang, kathah boten turah, itu prinsip orang yang kona'ah. Lah kona'ah itu, sing dicontohnya leluhur kalau jenengan, zaman awet dicilani kalau jenengan, urip niku durung macem-macem, durung enten TV, dereng enten mobil, dereng enten sepeda motor, boten enten sepeda ontel mawon arang kading, niku uripe kona'ah. Boten pingin omah magrung-magrung, omahe bolong-bolong wis ora apa-apa, welit-welit bocor ora apa-apa, tapi kona'ah, atine ayem, mampu melahirkan generasi-generasi sing saat ini ngaji temriki niki citaan generasi masa lalu. Leres mboten? Awake dhewe ini generasi masa lalu, karya orang tua kita yang sudah meninggal. Tapi yang jadi pertanyaan, sekarang kita dituntut di zaman akhir yang serba ada. Uwong biyen krana kona'ah gak macem-macem ngupaini anak rolas beres. Tapi kita karena zaman tuntutan secara duniawi seberat ini, anak loro iki lho. Ngupaini anak loro jek diutang. Leres mboten? Ngupaini anak loro gak dadi, niku jek diutang.
Padahal bayarane nyandung nganan, nyandung ngiri, bayarane ora karek-karek. Sing pegawe negeri kaya Pak Guru ben awal bulan nampa gaji, le penak. Nunggu niki rumah ini cukup saat niki karena tuntutan zaman. Sepedai kurang api ganti, mobilnya kurang api ganti. Wes pokoknya karena tuntutannya zaman. Makanya awake dhewe kudu bahagia. Citakan orang tua kita sing konaah dadi ning ngaten iki. Tapi apakah pertanyaan Pak, apakah mampu kita menjadikan anak kita seperti kita sing cek gelem ngaji ngaten iki? Tidak mudah lho Pak. Generasi sakolo jenengan generasi gelem ngaji iku cetakan orang tua kita. Tapi sedangkan kita apakah mampu mencetak generasi sing gelem ngaji koyo kulo jenengan dalu niki? Pertanyaan niki, garapan terbesar kita. Krono apa bedane biyen qanaah sakniki angah angah utawa garis miring dalam tanda kutip serakah. Oh sakniki lho serakah Pak. Piro panggah kurang? Jadi hati-hati, makanya nyun sewu, jadi tolak ukure, kofnya, takwaniku, kona'ah. Ayo belajar kona'ah, sak paring-paringi pangeran. Lihat ini diparingi, cukup, turah, alhamdulillah. Tapi nyun sewu, pas diuji karo pangeran akeh, ojo lali sedekai. Wong sugih ku diuji tentang sedekah lan zakati. Bener banget? Wong sugih iku diuji siji zakat karo sedekah. Nek wis zakate beres, sedekahe beres sapa durung? Sebab sing iso tatul balak, tatfaul balak iku sedekah, bukan zakat. Nek zakat iku kewajiban, tapi nek sedekah itu yang mampu menolak balak. Nah, makanya kenapa orang pengusaha-pengusaha kok sukses dan awet? Sing penting zakate beres, sedekahe beres karena jalan ibadahe qanaah liwat niku. Qanaah tidak berarti kudu melarat. Wong sugih sing zakate beres, sedekahe beres, dia qanaah karena menerima amanah ditindakne sesuai dengan aturane jeneng qanaah. Wong melarat kaya kula jenengan, ngaten iki qanaahe cukup dengan sabar. Sabar nggih? Sabar nggih? Kadang-kadang wis kadung nyoblos urung metu sabar Bu nggih. Lho Bu, sabar betul. Dijanjeni kadang-kadang sing sabar wong pelarat iki lalah wis ora penak dadi wong pelarat iki. Wis pokoke sapa wae lek qanaah sesuai aturan maine pangeran, trimo ing pandum insyaallah menandakan ketakwaan yang sejati. Ketiga, takwa yang ketiga wawunya wirai. Iso ngedui barang haram. Terus subhat sampai haram. Subhat ora gelem apa maneh haram. Wis kasa didawane sing nomor papat, ya takwanya itu adalah iaknya yakin. Wong sing takwa, takwane tenanan, uiddat lil muttaqin, dicadongi swarga karo pangeran, uiddat lil muttaqin, bahkan dalam ayat yang lain innalil muttaqina mafaza, sungguh bagi orang yang takwa sebuah keberuntungan akan dirasakan nanti setelah kehidupan dunia niki. Wong takwa iku menang guri Pak. Innallaha yuhibbul muttaqin. Wong sing takwa terus innallaha ma'al ladina taqau wal ladina hum muhsinun. Pokoke wong takwa tenanan menangan. Akhirate mesti menang. Pun lek awake dhewe sakban ngegungno takwane ditoto wa amila bitaati. Nambahi amal tenggone bulan sakban. Termasuk ngaji. Termasuk silaturahim. Termasuk kumpul-kumpul. Diterusne wa amsaka nafsah. Dia ngeker ngempet kepinginane nafsu. Nah jenengan boten ngaji, nah boten ngaji ngaten iki selain malam setu, jenengan lapo, Pak? Kula takoni sing ten wingking-wingking, nggih. Jenengan nek boten ngaji malam setu ngaten iki lapo, Pak? Waktu ngaten iki lho ning warung apa ning mburi omah karo rokokan karo nyegel HP?
Kalau takon ni kok menengai? Jadi kan nak pas gak ngaji kata niki. Selain malam setu lapo kata niki. Ni warung gih. Cangkruk-cangkruan ngobrol. Utowo HP-an. Wah HP ni kok mulai mari ngisak sampai subuh lu betah. Tapi jak ngaji kata niki. Sing selonjor, sing ngolah ngaleh. Iya bah sampean kursine mbuk-mbuk apa wah atau sing ini. Jadi nak geng ngaji klesetan. Umpatan apa ide menungso, okay. Anak khusus setan sing ganggu bokongnya wong ngaji kan tadi. Pon, lah ternyata amsaka nafsah ini juga kita latih. Coro biasanya apa ide ngata niki upama boten ngaji, kok awe di tiktokan, jagongan, maksiat upama nih, senajan tuh maksiat cilik. Tapi jenengan lungguh saat niki, niki berarti kan mengurangi kesempatan maksiat. Mengempet sesaat dari kepinginan nafsu kalau jenengan. Kepinginan nafsu. Kepinginan nafsu sing ngajak elek untuk hari ini, jam ini kita belajar termasuk di bulan Sya'ban ini sementara kita rim ati apa ke nafsu kalau jenengan. Kepingin-kepinginan ini keserakan manusia di-di-di-empet saat-saat kita ngaji ngaten niki. Napa ganjarane, Pak? Ghafarallahu taala dzunubah. Jenengan ngaji ngaten niki krana niat ngempet nafsu boten nuruti kepinginane sipate menungso, maka kita hari ini juga diresiki karo Allah dosa-dosane kula panjenengan. Mulih sangka ngaji, tak dosane kula panjenengan. Amin Allahumma. Amin. Jadi ngegungne Sya'ban ditandai dengan ketakwaane semakin matang, tambah amal apike krana ganjarane 700, tambah iso ngeker nafsune wa amma man khafa maqama rabbih wanahan nafsa anil hawa. Nak iso ngempet nafsu krana awale dhewe wedi kedudukan tingginya pangeran, fa innal jannata yal ma'wa, dia pantas menyandang predikat penghuni-penghuni surgane Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Nah, niki sing luar biasa. Nggih, dosane kula jenengan disepuro. Sing nomor loro, Pak, hebatnya kalau kita gelem ngegungne bulan Sya'ban sak terusé mau, wa amanahu mingkul lima yakunu fil fil kasanah, matakunu ya, matakunu fil fil kasanah minal balaya wal amradi kulliyah. Tandane awake dhewe sing ngegungne bulan Sya'ban sak terusé mau, Pak, insyaallah diparingi aman setahun yang akan datang, kejadian-kejadian termasuk mara bahaya, poncoboyo, penyakit-penyakit sing terjadi di tahun ngajeng, tahun niki, tahun ngajeng sing kula panjenengan lakoni bakale, sebab awake manage Sya'ban, berarti lembaran baru lagi, berarti tahun ngarep kula panjenengan, lembaran berikutnya tahun depan, insyaallah kula panjenengan diparingi aman songko poncoboyo, songko penyakit sing macem-macem penyakit. Kathah to tiyang sakniki penyakit ten tombone angel, kathah mboten? Sampai entek duwike diklumpukne tapi ternyata golek obat entek sampai sak omah-omah entek nyabut kena napa kenombo. Sebab apa? Sebab lara sing macem-macem. Makanya kanggo menghindari lara sing macem-macem sing angel tambane pokoke kok genem mulyane Sya'ban insyaallah aman. Insyaallah gak sampai penyakitan, ya paling silah ngelu cukup budrek. Gitu. Kona apa awake kesel walah cukup banyu anget, ngombe banyu anget paras. Engko nek awake awake linu cukup jamu pegel linu. Lah saniki mboten nek asam urat, diabetes, ludiro manginggil, darah tinggi, diobat iki larang ora mandi, ora mandi, ora mandi. Oh berarti awake dhewe mungkin urung iso mulih di bulan Sya'ban. Insyaallah. Jadi makanya kiai-kiai biyen apa gak penyakitan sing macem-macem sebabe duwe resep ngegungne bulan Sya'ban, loro kalis ing loro
kalih sangka panca baya. Yakin mboten kula njenengan? Yakin nggih? Pun monggo mumpung Sya'ban awake dhewe niki monggo meyakini hebatnya bulan Sya'ban. Pun namun hebulannya bulan Sya'ban kula panjenengan ngaji, lah ngaji dalu niki nerusaken bab sing wingi wonten nalika wong digiring ing padang mahsyar niku wonten pitung golongan sing ora bakal panas sebab saking panasnya srengenge dindekne sak plekawe sak pengawene kula jenengan nggih saking panasnya saking ndek srengenge la niku kula jenengan wonten sing kelelep sampai poloke kelelep sampai dengkule kelelep sampai udele kelelep keringet sampai dodone sampai gulune bahkan tenggelam dengan keringetnya itu roto-roto cuman tujuh golongan sing ora bakal kena panase padang mahsyar nalika digedeng padang mahsyar siji sing wingi diterangno wong sing tukang ngukumi sing adil sapa hakim sing adil utawa imam adil nomor loro wong sing ngibadah di masa muda mulai cilik mulai balik langsung ahli ibadah nomor telu wong sing atine gumantung karo masjid jadi atine gumantung karo masjid pokoke urusan masjid atine nyantol jamaah ramene masjid sak teruse golongan wong telu sing nomor papat wong sing demen-demenan krana pangeran cinta kasih krana pangeran sing nomor lima wong sing nekani sedekahe nekani zakate nekani hak kewajibane sing kudu dilakoni dheweke ora sampai keri sangka urusan zakate termasuk wong sing para dititipi bondo dunya karo pangeran. Sing nomor 5, sing nomor 6 iki. Wasadi 1 sing nomor 6 sing bakal oleh yup-yupane apa wau? Matahari yup-yupane ngaras di saat di padang mahsyar, maka yup-yupane aras tampil di antara sing nomor 6 golongane wong-wong sing di ajak wanita cantik untuk berzina tapi dia takut karena Allah dan dia tidak sampai melakukan perzinahan. Wabat iki sing nomor 6 iki abot. Jenengan kok upama, Pak, ana rondo sik kering, rondo sik ting-ting. Jenengan mlaku-mlaku diampine kok sawah diampirne. Lah rondo niku omahe dhewean, nggih. Ayu pisan, Jamilah pokoke, Jamilah sik nom. Jenengan ya setengah nom. Masya sapa wae nek ndelok wong ayu masya wis sepuh ngono ya panggah padha nggih. Padha nggih. Sing sepuh-sepuh padha umur 70 nyawang wong ayu nggih, panggah sedep nggih. Apa meneh sing ngomong nggih. Umur sik selawe ngaten iki ya ndelok wong ayu senenge irang. Ana wong sing nomor 6 nggih. Wong sing diajak wanita cantik, kalau contohnya jenengan mulai ke sawah, adalah rondo mai bukaan, ayu pisan, jenengan diampir nih, jenengan kira-kira mlebu rono, okay. Terus opo melayu metu. Gak ada sing roh lho, okay. Sing roh mau sampean karo rondo ayu niku mau, gak ada rondo perawan lah. Pokoknya jenengan, disuguhi wanita cantik, tidak ada siapa-siapa, sing roh nang pangeran jenengan kalih ro anapa tiyang putri iku wau dengan berduaan di tempat yang aman tidak ada yang tahu selain pangeran niku nek cara jenengan terus bablas apa melayu mulih wis ta kula takok jenenge apa meneh jenengan kula li lho meh ra kuat kira-kira ra kuat kira-kira nggih. Loh, kenapa kula kok ngomong ngono? Loh, niku lho nek delok critane Nabi Yusuf, walaqad hammat fihi wa hamma bi laula ar'a burhana rabbih. Kadzalika linasrif anhu su'a wal fahsya
innahu min ibadinal mukhlasin. Kula mboten ngeprekne jenengan to. Tapi nak delok dawuh ten ayat niku, di saat Mbah Siti Zulaikha mengunci pintunya kamarnya, Nabi Yusuf sudah ditarik ke dalam kamar, kamar dikunci karo sinten? Siti Zulaikha. Siti Zulaikha saking gandrunge karo Nabi Yusuf wani nglebokne ning kamar. Lho iku dawuh ngeten kok walaqad hammat bihi, di saat Mbah Siti Zulaikha kesengsem kepingin zina karo Mbah Nabi Yusuf. Lho Nabi Yusuf terus dawuh wa hamma biha. Nabi Yusuf ya hampir mengimbangi kecintaane Siti Zulaikha, Zulaikha. Siti Zulaikha niku garwane Kitfirul Aziz yang dia selama hidupnya, selama nikah gak dijamah blas. Karena apa? Kitfirul Aziz perdana menterinya Mesir, perdana menteri bukan raja lagi, perdana menteri Kitfirul Aziz niku mboten mampu, Pak. Mboten kenceng tekel ngeten. Pokoknya menyedeki Mbah Siti Zulaikha, Pak. Niku mesti tekluk ngeten. Ya metenteng jane. Tapi begitu arep nyedeki, nggih, pun nyedeki Mbah Siti Zulaikha, ambruk malih. Kan gak berfungsi. Lah kero gak berfungsi. Ternyata rahasiane memang Mbah Siti Zulaikha iku disucikan Allah, dipersiapkan menjadi istrinya Nabi Yusuf, karena cadangannya Nabi, maka sadurunge karena menjadi istrinya Kitfirul Aziz hanya drama sinetrone Allah, tanpa di apa istilahnya, dipersunting Kitfirul Aziz gak ketemu Nabi Yusuf, gitu kan. Nabi Yusuf ditemu ning sumur di gua dulure, mari ngoten ditemu wong sing kafilah niki, gawe pokok kafilah wis pokoke wong pelarat sing golek-golek. Begitu roh Nabi Yusuf ning gone sumur, nggih, pas nimbo dijukok ana anak ganteng, wong ganteng, terus didol gone keluarga perdana menteri, dituku karo Kitfirul Aziz, dadi maangkat. Tapi begitu Nabi Yusuf dewasa, gantenge nak coroten gene Isra Mi'raj iku, gantenge Nabi Yusuf iku separo, Pak, saka gantenge Kanjeng Nabi. Sopo sing gak kepencut? Sak Mesir do kepencut kabeh. Napa meneh Mbah Siti Zulaikha. Gantenge Kanjeng Nabi kan ngeten, kula nate matur, bunder ser. Sing separo niku dikekno biak niku Nabi Yusuf. Lah sing separo dikekno abais. Sak liyane, karo liyane gak abais to. Dadi sing separuh didum sealam dunya. Sopo sih gak kencut karo Nabi Yusuf. Apalagi mbok tirine setiap saat ketemu. Kepencut, saking kepencute, akhirnya ternyata juga ada rahasianya. Memang cintanya, sinten Mbah Zulaikha menjadikan dia akhirnya semakin rindu yang tidak bisa dihalang. Sampai Mbah Kitfirul Aziz sedo, sampai Nabi Yusuf diangkat jadi perdana menteri, ternyata Mbah Siti Zulaikha sing umure lebih sepuh cara swidak musuh selawe, ternyata disulap malih karo Allah, karo serine dirubah karo pangeran, dinomne neh seperti muda zaman Mojoputri. Makanya dalam kitab Majalis Tsaniyah diterangkan Mbah Siti Zulaikha itu bareng wis sepuh, Nabi Yusuf wis wayah, wis dadi perdana menteri, menikah karo sinten Mbah Siti Zulaikha. Mbah Siti Zulaikha didatekno, didesain cara karo seri mujil niku, dinyari neh karo pangeran, enom neh akhirnya dipersunting karo Mbah Nabi Yusuf. Lah soal setelah itu melahirkan generasi-generasi Bani Israel, diantaranya termasuk Yahuda sing menarani kaum-kaum Yahudi sak terusnya itu adalah dinasti Nabi Yusuf. Oh, Yahuda suri Nabi Yusuf, dari Yahuda sak terusnya kanjeng Nabi Yusuf barang itu rolas adalah dinasti Bani Israel sangko Nabi Yakub sampai Nabi Yakub. Makanya generasi itu, nyuwun sewu, Nabi Yusuf itu pernah terjadi hampir
hampir mengimbangi kecintaane Siti Zulekha di dalam kamar itu. Laula ar-ra'a burhana rabbi, seandainya loh, seandainya tidak ditunjukkan kebesarane pangerane Nabi Yusuf. Begitu Nabi Yusuf dituduhno karo Allah sebab maksum, dituduhno kekuasaane pangeran, akhirnya ini akhafu rabbi asana matwai, aku wedi karo pangeran. Begitu didodok karo malaikat Jibril dadane, Nabi Yusuf ingat bahwa dia adalah dipantau Allah, dimonitor Allah. Akhirnya piyambake brosot, pengen mlayu, disuwek diganti, digandoli karo Mbah Siti Zulekha. Akhirnya sing suwek kelambi, mburi, nek kambing ngarep, berarti sing salah Nabi Yusuf. Tapi nek sing suwek kok kelambi mburi, berarti sing salah Siti Zulekha. Paham nggih? Lah, iku tandane jenengan nak brosot ngarep apa buri sing suwe. Aku brosot, Gus, tapi sing suwe ngarep ya ora. Sing suwe kok lerekane, alah ora percaya kok dadi mlayu. Lah, makane kula ngepal awak kula dhewe. Di saat kita sendirian diajak seorang wanita yang jamilah dan kita normal, kita tidak melakukan perzinaan, itu mustahil kaya-kaya, kecuali orang itu memang takwanya sudah dimasukkan Allah sampai lubuk hati yang paling dalam, sebab dicalonkan menjadi penghuni-penghuni yup-yupane ngaras. Artinya apa, Pak? Garis miring artinya seberapa kemewahan duniawiyah, kalau kita tidak terpesona, insyaallah awake dhewe tetap oleh yup-yupane. Nah, cara kula mengibaratkan iki mboten hanya wanita, termasuk donya. Kalah dengan apa kita awake dhewe? Kalah dengan jabatan atau tidak? Kalah dengan penghormatane manungsa atau tidak? Bahkan kita gila hormati manusia ya tidak? Nah, kalau kita tidak gila semuanya, insyaallah golongane wong sing nomor 6 seperti digambarkan dijak karo wanita cantik berzina tapi dia tidak zina karena takut dengan Gusti Allah. Sing golongan sing terakhir nomor 7 alladzina yakhafuna Allah. Wong-wong sing wedi karo pangeran. Tingkat kewedene ditandai waya bukuna. Dia sering menangis saking wedine ning pangeran, sering mangis. Awake dhewe niki Pak diukur nangisi karo buyone kathah ndi? Guyone karo nangisi kathah ndi, Pak? Bu. Nah, jenengan nangis perkarane kan berambang larang to. Nggih. Okay. Lombok larang, beras pinten, Bu? 18. Alhamdulillah, Pak gak mikir wong ora melok nempur, nggih. Okay. Saniki apa-apa larang gara-gara banjir, nggih. Okay. Niku sapa-apa larang, bawang larang, lombok larang, beras larang. Niku mbok-mbok iki sing padha nangis-nangis, nangise krana larang. Tapi napae nangis krana nggih mungkin gak ditekono rokok paling. Tapi padahal nangis bukan karena itu, Pak. Nangisnya karena didorong dengan ketakutannya di hadapan Allah. Saking pedine ning pangeran, tiang niku gampang loe menceblok watak turut dumuu fi min uyunihim. Dadi mripate gampang neteskan air mata. Air mata ini kalau berangkat dari takutnya Allah yang mampu memadamkan api neraka. Loe kula jenengan sing iso madamne api neraka itu loh yang menangis dari dorongan ketakwaane wedine pangeran. Bukan karena apa-apa. Bukan karena urusan duniawiyah. Bukan karena kecewa. Bukan karena dia putus cinta. Bukan karena tidak tercapai tujuannya. Tercapai karpe. Tidak. Tapi menangisnya dia karena ketakutannya yang tinggi. Hatinya sudah tersendat karena rasa takutnya terhadap Allah.
mendorong pripate untuk mengeluarkan air mata fisubahi wal masa setiap pagi dan setiap sore. Maksudnya awan ya iso nangis, bengi ya iso nangis, subuh iso nangis, maghrib iso nangis, setiap saat bisa menangis karena rasa takutnya di hadapan Allah. Makanya kadang kulon jenengan super kiai moro-moro nangis, gampang nangis. Kata nggih, kiai sing lembut-lembut atine. Nggih, nalika disebut namane pangeran, akhirnya atine mak piyo, pripate netes. Oh, kathah sanget kiai sing kadung alus atine ngaten niku. Nak kula jenengan ukurane durung iso meneteskan air mata di saat Allah kita dengar, kita sebut, kita hati kita tidak semendal, mata kita tidak meneteskan air mata, itu berarti nyon sewu nggih atine durung alus, durung lentur, durung wedi tenanan ing pangeran. Kula niku sering pirsa kiai-kiai titik-titik nangis, titik-titik nangis karena apa? Saking pedine ning pangeran. Pedi napa? Boten pedi kok ning neraka, pedi digondhok. Pedi bendu. Pedi dimurkai. Dimurkai pangeran. Nah dimurkai kuatir gak ketemu karo pangeran. Wangku sing dimurkai karo pangeran, kuatir gak ketemu. Iku sing diwedeni. Makane nak cara ayate innama yakhsallaha min ibadihil ulama. Dadi song sing iso nangis ning pangeran, iso wedi tenan ning pangeran, ini para priantun-priantun agung sing dititipi ilmu karo Allah, wong sing alim-alim itu gampang meneteskan air mata karena tingkat takutnya terhadap Allah. Lho sampai Pak, sampai priantun-priantun ngaten niku sing kula aturaken wong-wong agung niku wau, niku nyun sewu daginge beracun. Daginge beracun piye? Dagingnya beracun. Kalau kita ngrasani koncone, kita memakan bangke teman kita. Ya. Yakulu lahma akhi. Wong sing ngrasani koncone padha karo mangan daginge koncone. Tapi nek daginge ulama, innaluhumal ulama'i masmumatun. Daginge ulama ini beracun. Artine nak jenengan ngrasani ulama, jenengan akan makan daging yang beracun. Apa? Kamu akan meninggal. Kamu akan kena afate racun. Garis miring dalam tanda kutip cara wong Jawa kuwalat. Kuwalat. Lah niki, Pak. Ujian kita. Kula niki nak delok medsos rame-rame politik wingi niku. Kiai yang beda pandangan, kita diuji, Pak. Kita diuji. Mungkin tidak sama dengan beda pandangan kita. Kita seudon karo kiai. Bahaya. Ini bahaya. Kula niku sering, nggih, sering meniteni. Wis Pak meniteni. Oh zaman biyen, nggih. Kula titeni. Kita sampai salah di suudon titik mawon karo kiai. Sebab kiai niku daginge masmumah. Dagingnya ini ku beracun. Begitu kita suudon ini, kita fitrah, kita rasani. Podo karo mangan daging racun, Pak Samir. Apa edwi ini? Makanya kalau notati bian. Wih zaman Badur bian. Mengikuti politik. Artinya apa? Ojo sampai langkai kiai yang dia masuk kemana, kita suudon. Ampun, saat itu. Kiai ini ku melangkai enten pertimbangan. Karena alim, ulama. Mboten padha karo kula jenengan. Melampahi kula jenengan iki bener iki luru apa meneh kliru. Nek ulama mboten, langkai kliru itu bener apa meneh bener. Bedane jenengan kalih ulama ngaten niku. Awake dhewe karo ulama iki bedane ngaten. Makane kula alhamdulillah pun mboten kreken. Mbah-mbah yai kok melok kono, melok kono, melok kono, itu adalah ujian terbesar bagi kita. Bagaimana memandang kita terhadap beliaunya. Nah, wedi salah pandang iso-iso kualat. Iso-iso kualat. Padah zaman wong gak cocok karo Badur, dia ngrasani Badur kualat, nggih. Kula mengalami sendiri sinten nyun sewu ini mboten mungkin hanya untuk pelajaran. Pak Matori Abdul Jalil. Zaman kula ngaji ten kene ten Budi Solo 3,
kali konco kula dijak ayo nyambangi Mbah Matori Abdul Jalil. Setruk puluh limang tahun gara-gara mengkhianati Mbah Dul. Loh, mengkhianati kiai. Loh. Makane nyun sewu karo ulama kula jenengan hati-hati. Kalau kiai kok pun monggo Mbah Yai derek monggo teng pundi. Kula jenengan cocok ya monggo, gak cocok ya aja melok, tapi ampun jenengan ngolok-ngolok ngelokne kiai, wis to. Wong kok ngelone kiai wis mas mumah daginge iku lho teracun mesti kualat wis to mesti kualat kualat gak jenengan tok mangke sak anak putune sing terasa lho saestu Pak makane kula ajak jenengan ajak ngaji ngateni kula apa ati-ati ulama ikra innama yakhsallahu min ibadihin ulama karena orang yang paling takut ning pangeran itu ulama walaupun dia melangkah mungkin sampean keliru tapi dia ada patroane. Makanya benere ulama salah iki lho nek patokane. Nek kula jenengan wong awam wong bodho, bener durung mesti nak bener apa meneh salah. Bener nggih? Ya, makanya kula ngajak jenengan hati-hati. Napas wae wae saat-saat politik genting-gentinge ngaten iki, nek iso jenengan gak usah nyawang kiai kok melok-melok mboten usah. Jenengan mendel mawon kersane pondok kono melok kono pun monggo. Kersane napa? Kula jenengan mboten kejebak dalam salah pandang. Kuwatir suudone awake dhewe ning kiai ndadekno kualate awake dhewe. Kualate dhewe gak ditompo awake dhewe, apa gak kena awake dhewe, mesti kena anake. Gak kena anake mesti kena putune. Kula jenengan titeni. Kula pun pengamatan panjang kula golek guru ngaten iki. Makan yang sewu saestu ayo ulama kita sanjung minimal upama wedi salah Fatihah jaluk sepuro nggih jaluk sepuro nggih pun kathah jaman Badur biyen kakak sing kualat karo Badur niku sing kula titeni makane yang sewu pindah malih ngaji ngaten iki ngajak kula panjenengan kersane awake dhewe ngerti ilmune aja sampai karo ulama-ulama awake dhewe suudon karena beliaunya orang-orang yang selalu menangis di hadapan Allah mengeluarkan air mata karena tingkat ketakutannya Allah dia mereka-mereka paku bumi pakune bumi ya mereka niku sing beliau-beliaunya napa yahmilu yahtamiluna balak napa niku yahtamiluna anin nas sing nyonggo balai nas, sing nyonggo balai dunia nih, sing nyonggo sing dadi tolak balai dunia ya ulama-ulama, kiai-kiai, para wali-wali. Nak mereka dijukuk karo Allah, diberkne Pak niki balai. Lah sing nyonggo beli, nggih, sing bel nyonggo beliaunya. Tugas ulama, wali, wong saleh sing cedhek karo pangeran nyonggo medune balak. Krono India seakeh kiai diman karo pangeran insyaallah Indonesia baik-baik saja sing dadi sapa baik-baik saja karena ulama masih banyak ngilmune salafus salikin termasuk jeneng kitab-kitab ngaten iki sik diji insyaallah dadi sababe Allah welas tenggede penduduk Indonesia insyaallah Indonesia dipimpin sapa wae mundak sae muga-muga dadi negara sing baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur amin Allahumma wis rada kaji nyikung politik titik wong wani pilihan sing penting kalau jangan rukun malih nggih rukun nggih nggih sing iki petenteng-petentengan sajamaah niki lha kula rumone ora padha ana sing siji ora sing loro ora sing telu lha saiki sing nomor telu nggih isin sing nomor siji nggih rodok isin titik sing nomor loro kubayandanga padahal durung mesti kabeh nggih ta iku tak wingi lha saiki dadi satu malih ngaji malih dalam satu tujuan golek ilmu bareng-bareng muga-muga akhirate bijing bareng karo kanjeng Nabi suwagane Allah nggih bareng amin Allahumma amin rabbi fanfana bi barakatihi wa dinal husna bi hurmatihi amisna fi tariqatihi wa mu'afati minal fitani Rabbi fanfana bi barakatihi wa bi
jelas. Usnabi hurmati wa amitna fi tariqatihim wa muhafatin minal fitan. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kadet untuk akhir kalam Allah yaqulul haqqa wa yastadil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.